Prajurit, dawake kawula ngayoko sedaya raja ingsun nganake sayepun sapa mungsa kene anu bisa jaran ratomo lan munduran jaran Pak Ganjar Timur Pak. Dikake siji cara kanggo aku bisa dadi ratu ning Pajajaran. Kowe kudu mati saka tangan. Oh, kaya ngono ki dadi gendosak kok. Lho. Apa? Aja bener. Saiki aku wis ditundung saka Pajajaran sapa meneh? Yen ora aku kan balen lan katresnanku Kakang Kendhing. Mula kudu kowe mati saka tangan. Aku kepengin nalika kowe ngakai bojoku Paramita. Nganti aku iki dina durung lila legawa. Siji kudu bisa rangket anane Manik Anggrang. Teng wis kepengin nyidra yuswa dalem Sinun Prabu. Sesembahan ana ing Pajajaran. Yen ngono kowe sing ngrasake loro ati. Loro atiku Manik Anggrang. Ora beda kok dene Manik Anggrang. Kok gawe wirang dikolo aku ing patung nggone Sri Paduka Maharaja. Saiki ayo Manik Anggrang ditasuk adiknya kowe sing ya wis ya Allah. Sun Ambali. Ingsun nalika semana nganakake Giripatembaya marang sapa wae pawongan. Ora mawas Giripati ing bale lamun bisa ngundurake
garwaku diajeng kumala bakal tak luwari saka pidana ing Pajajaran. Katuran pirsa Sinuhun Prabu. Ing wedal sak menika manik angkran sampun sira. Menawi urung tak pangandikanipun Sinuhun Prabu kados mekaten. Awrat sanes kados pundi badhe kula budidaya. Ngundurake kusumaning ayu malah sinta. Dan Panjenengan garwa Prameswari malah sinta. Bener ora kleru. Pawangan sugih kendel bondo wani. Bradat Prameswari ana ing Pajajaran. Yen pancen kowe duweni kaseten, aja nganti kowe nyidra saya bradat garwa Prameswari ana ing Pajajaran. Sembok karep. Kowe tumindak candala, manut tak rangket tak swanke ing Pajajaran. Aku bakal manut mbok rangket. Yen sliramu wis kalah kan. Sopo tenane? Joko Sungkowo. Kowe durung ngerti sing kok adepi iki. Aditya Murid saka ing Tangkuban Prabu. Sedya aku kepengin ngundurake Prameswari. Iya, wes lho. Joko Sungkowo. Bulan kerasa gak bagus kowe. Terus sekarang. Ngadepi manik angkeran tumekaning pati. Sakwise aku ngadepi pawongan Joko Sungkowo, dedeke ora nggondur sepira. Nanging bareng ligar pusaka sakemah aku ora bisa nyawang gebyar ing jagat. Jos. Mun sewu kok sampean mung cukup jempol jos ngoten karepe pripun? Piye mana angkran temkaning pati. Yen ngono wis bisa malasake sastra wirangmu. Nalikaning warga dijamah dening maneh angkran. Nanging gumantos kula ing kewirangan. Kok wirang piye? Katulan pirsa, Bapak. Sesampunipun kula pinanggih lan duret moko ingkang bradat garwa Prameswari Kumala Sinta. Kamangka panjangga kula kepengin ngundurake wangsul wonten pangkonipun pangarsa wonten ing Pajajaran. Kula ngadepi mboten kuwawa dados cabar panjangga kula kepengin nampi bebungah saka ngsa dalem Sinuhun Prabu. Bapak. Sing ngadepi sapa? Joko Sungkowo. Apa? Joko Sungkowo. Kowe kalah. Karo Joko Sungkowo kalah. Semune bapak ki ngece kalih kula. Kula ngartos kula niku mboten kuwawi kula kalah kadadak diguyu. Ya mesti bae aku guyu. Maneh angkeran kang didaya Nggih. luwih wae Kula kowe iki kisas. bisa mbok kisas. Lho karo Joko Sungkowo bocah sing ora didaya kowe malah kalah. Kula nyuwun sipat piandel. Supados kula saged ngalahke Joko Sungkowo. Kowe iso menang karo Joko Sungkowo. Ora usah nganggo piandel, ora nganggo gaman kang ampuh. Sampeyan nyepele Joko Sungkowo. Ora jeneng aku nyepel. Niki kasunyatan ngono. Lajeng kanthi dalan apa kula saged ngalahke? Kowe pengen ngalahke Joko Sungkowo. Nggih. No. Saestu napa? Walah tantange. Hei! Joko Sungkowo. Iki adepono Aditya. Arep jajal karo Aditya. Aku ora wedi senajan kowe nggawa keris. Ayo gede.
Yen kerismu durung segede kerisku. Kasih nyatane kowe ora duweni keris. Lho, sapa sing kandha yen kandha keris? Tanganmu coba dilengen. Pancen tanganku ora ono kerise, nanging aku duwe keris. Lah bodolan nang endi? Lho, perkara tak sisih kene ngendi kuwi gumantung aku sing duwe. Oh, kaya ngono. Kerismu deloki aku. Lah kene kok mbok delok. Kerismu apik. Nek kepengin duweni Delok keris. piro iku? Iku lho piro? Apa guyu-guyu? Lho jebul kowe wadon to. Ngono lek aku gandeng aku wenceng tenan. Wenceng lek gandeng. Wenceng lek aku gandeng Ya, jebul Jon. wedok. Ya Kene, jem kene, kumala kene. sinta. Ya jem. Ya Mas, ya Mas Prabu. Oh ya. Inggih sira. Kowe sliramu sing sagup balekake. Lah kula kabidung dateng bojo kula. Niku bojo kula. Naminipun Paramita. Sakwise nyamar dadi lanang jenenge Joko Sungkawa. Lah emanipun niki kok umpami kedadosan. Cedhakipun Gusti Prameswari lan Paramita niku wah bebayani. Lah kok bebayane piye to, Kakang? Nak sampean iso boyong iku dadi bojone jeruk makan jeruk. Ya wis ya wis. Kabeh mau ingsun bakal ngegemi ora bakal mencati weca mlenggane janji. Jalaran sing bisa ngundurake garwaku diajeng malah sintaki kowe. Nalika semono aku duweni pandhawa yen kowe bakal ngidro marang yuswaku. Saiki tak kuwari saka ing dosa kaluputanmu. Bapak, monggo Bapak. Pripun iki Bapak boten udah lho Bapak. Iya. Nika Karnas. Bisa ketemu nek wis ta. Wong pancen Lah karep iki pengen ya ketemu. jumpa karo pangedam-edam rasa nang atimu. Nekek cepok Sri Paduka Maharaja. Sopo sing jenenge Sri Paduka Maharaja? Ngatung. Iki jeneng. desa sekolah. Ora manggo bocah bagus. Semuning swaramu solo. Janggahmu amba kowe nantang kelawan pengayomaning pejajaran Sri Paduka Maharaja. Ora ana loro mung sawiji. Iki menungsane. Sri Paduka Maharaja. Hmm, Kowe kudu mati saka tangane Narasoma. apa dosa kaluputan kowe? Kowe sing mateni watu aku. Oh ngono. Nanti kowe nagih potang. Hmm. Nek ngono tak ujute ing papan kene kowe apa aku sing kudu mati? Lakon mati. Lakon mati saka tangan. Apa wasikane? Kino kondeko nyandhek lekas ingsun badhe mateni nom-noman. Paduka Raja. Upama iki mau kasembadan Narasoma pateni. Kowe bakal getun kedhuwung. Lah kok saged Penting katur. leripun kados pundi? Kowe apa ora kalingan lakon 20 taun. Perang gede mademung Pajajaran. Kowe entuk kemenangan tumpes tapus tanpa dilas kabeh keluarga Mas. Aku sing bisa selamat nanging bedaing mademung aku bakal obrak-abrik ana kedaton Pajajaran. Aku tak takon lan kowe. Nalika semono kowe duwe anak apa ora? Yen nglakon 20 taun pancen aku ndarbeni putra. Mijil kakung. Jenenge sapa? Nalika semono ndak kene jimat asma Narendra. Ora kaya ngono to. Dia menika leres kan. Alendra. Nalika kowe bedah ing Mademung, aku mlebu taman nyolong bayimu. Nanging karepku aku bakal mirangi kowe tak pateni. Ning mergo aku ora jagale menungso. Mula apa sebab aku ngucap kaya ngono? Nalendra bayine dewasane kilo Narasoma. Dadi Narasoma iki putra Narendra. Ya, putraku. Ora rumangsa
Gandeng aku ketemu lan ibu lah saiki wis cilik ra tau nggo mie. Aku njaluk mie. Sik aja ya Yen. Nek saiki kowe njaluk mimik buku, lah aku. Sampeyan yo kudu mie. Aku kamar aja. Cek, pripun? Ini nemu kabejan ana ora pateni. Ane iki. Rono, jedak-jedak. Mau manut. Apa sebabe ora pateni? Nopo sebabe? Anakku ganjaran kamu. Calon bojoku. Calon mantu, anak mantu. Bapak kula kok kuwi ayu ya kok ya. Aduh kok niki temen menawi. Urus saya mau niki ketika wis sae. Iya, kok menune kono. Niki becethok. Saiki aku luput pidana apa sing pas keren iki kula. Ayo porsi. Lupune pangayoman iku adil wicaksana. Sapa kawula nduweni kaluputan mesti nampa pidana. Ning niki kula badhe paring pangeneng-eneng dhateng Dika. Jalaran Dika niku calon besan, kok ana calon besan mentala karo besane ra ora ana. Leres kita yo bisa ngerti. Sampeyan ratu ya wis tuwek, anake wis gedhe. Diganti dadi ratu anake. Oh, ngaten. Anakku dadi garwa Prameswari. Niku wis dadi panggadang kula. Ah, Besok kapan kula duweni putra utawa anak kakung sing bisa dewasa, besok dewasane bakal tak klintiri kawibawan sautuyana ing negara Pajajaran. sadurunge kok jawabke aku njaluk siji. Napa niku? Bojomu tak peke. Bapak. Isih kula kanggoke. Sing kanggo Kok piye, Dok? Bapak bali, Dok. Wis pek-pekan ya iki. Sapa sing dadi paramita ibu ponar. Menika minangka dados paseksen. Bilih padhanging swasana ing Pajajaran, ambarenging petik Surya benjang enjang kula badhe paring palenggan dhateng Atmaja kula Narasoma kinarya dados pangayoman wonten ing Pajajaran jalaran menawi to nitik dhateng yuswa kula menika sampun meh cedhak angsupe kinarya Bagastara. Mula badhe kula nemaken dika tetep badhe kula anggep dados parankara wonten ing negari Pajajaran. Kawula tansah ngestuti dawuh kersa dalem Sang Maharaja Pajajaran. Aditya, Paring dawuh. gedhe lelabuhanmu ingsun uga ora bakal tutup netra. Sawijining kawula duweni lelabuhan bakal tak jumbuhake. Uga paring ganjaran senopati ana ing Pajajaran. Matur nuwun sanget. Narasoma, sawetara sliramu ndak paringi Purbawasesa. Marage lengserana kawibawaning Rama ana ing Pajajaran. Ya iki iras pantes mengko kembul bujana. Sliramu tak wene wewenang. Juluka Prabu Narasoma. Narasoma, umpama ing mengkone nggonmu ngobetake isih kitab paran para negara ing Pajajaran kena kok jalis ora pramuga ora bakal tutup netra. Mula ambarengi besok-esuk tabuh 8 bakal tak anake pambagya kinarya nggonmu jumeneng dadi pengayoman ing Pajajaran. Ayo bebarengan umpama anggoning awak dhewe krida carita ambabar manik angran kurda ana tumpang suwe padha nyuwun pangapura muga-muga sangsing nanggap krida carita kulawarga ana ing Desa Trimulya ngerang muga-muga kalis Amin. sambikala Amin. bagas waras Amin. gampang nggone ngupa jiwa Amin. nuwun panggilan sampun paripurna Rahayu. sugeng pepisan rahayu rahayu